Disandra demit watu jaran. Mamak Tarmi juragan es lilin sing lumayan. Dheweke duwe karyawan sing ditugasi dadi pengecer. Ana wong 10 kang ditepo nganti tekan ngendi-endi papan. Pengecer mau padha numpak sepeda ontel. Ngemot peti es siji, isi 200 siji. Sijine didol 50. Esuk budal sore mulih setor kudu 6.000. Dadi tenaga pengecer entuk 6.000. Lumayan, pegawean sedina kanggo nyukupi kabutuhan keluarga. Sing dadi punjere cerita iki Rakmin Krando. Salah siji saka karyawane Mamak Tarmi si juragan es lilin. Jenenge sing asli Rasmin. Nanging wong akeh yen ngundang cukup men ngono wae. Menawa kurang kepenak ing pangucap diganepi Kardo. Dadi bocah iki karan men Karndo. Lara-larai Rakmin iku mantune Pak Karno. Sarene wong-wong yen ngundang Pak Karno kok jare kurang mantep. Jur padha seneng ngundang Pak Karndo. Sing diundang kaya ngono kok ya gelem wae. Men Karndo ora komanan papan pemasaran. Sing dadi dalane ampang. Panggonan sing rame akeh bocah sekolah, akeh wong nebos, akeh wong matun taneman tebu. Wis didhisiki kanca kancane. Yen dheweke melu nrambul, melu adol ing panggonan kono, mesti dipisuhi kancane. Dheweke nempuh rute sing dalane nrabas pirang-pirang desa. Dalan elek ora apa-apa. Asal es sak peti bisa payu kabeh. Wiwit saka Tayu Ngalor tekan Kali Kalong, njur ngulon tekan Dukpil Jebus Bulungan, Kemantren Gesengan, terus ngalor tekan Pligi. Tekan Pligi ngulon tekan Gerit, ngepoh ngidul tekan Ngablak. Yen wis tekan kono biasane wis surup srengenge. Ngetan sithik wis bisa tekan omahe. Mulih peti es wis kosong, wis ngantongi duit receh sak bendondot. Sing 6.000 kanggo setor sang juragan, 1.000 kanggo mangan mawawan, sing 3.000 setor mbokne Tiok. Kaya ngono iku ajeg saben dina. Pancen lahan pemasarane dheweke iku kepetung laris. Maklum, wong padesan ing jero-jero sing jenenge es lilin. Nom tuwa apa dene bocah padha seneng. Jarene murah meriah. Mulane Min Karndo kesenengan nerak papan kono nganti dadi langganan. Endi sing dilewati omahe padha undang-undang melu tuku. Kadang-kadang ana sing borong nganti 51. Kanggo tambah ngelak wong pocok macul. Mulane Min Karndo ora tau prai senajan dina Jemuah Wage. Dina Jemuah Wage winginane dheweke nemu lelakon sing apes. Es sak peti sing disangsut ing boncengan sepeda ontel. Utuh kempuh. Ora ana kemliwere wong sing arep tuku. Nganti direwangi bengok-bengok nawakake. Nanging ora ana wong sing ngendhekake. Nganti dipilaur ngleboni lorong-lorong cilik. Bocah cilik siji wae ora ana sing nyedaki. Dheweke nganti bingung, atine kemerungsung. Wah, gene iki wong panas ngene kok ora ana bocah tuku es. Dheweke ngrumung dhewean karo kelar-kelor noleh merono mrene. Es lilin rasa jeruk. Es lilin. Dheweke njajal tawa. Nanging uga ora ana wong apa bocah jedul saka omahe nututi sing lagi tawa.
Mongko srengenge wis ngliwang ngulon, jibeg, bunek, neng pikir bingung, jatah kanggo mangan awan, sing trima sego jangan lodeh, durung kecekel tangan, jalaran es sak peti isih wutuh. Wah, wetenge si Dora kambon sego tenan iki, nek carane ngene. Dheweke ngomong dhewe kaya wong geblek. Ewas mono ora entek ing pengarep-arepe. Sapa ngerti ing gesengan kono mengko kabare ana tontonan barongan. Mengko padha recek nukoni. Sinurung pikiran kaya ngono, rasa luwene ilang. Sepeda ontel digenjot maneh. Panggonan sing sangar ditinggal nglinggang. Genjot getunu tanpa mandek tumoleh. Kriat-kriat ngulon parane. Saben liwat omah ora lali tawa. Isih ajeg sepi. Tekan gesengan longak-longok jare ana tontonan barongan. Kok sepine kaya kuburan. Ora ana cumelenge wong utawa bocah cilik lan ora ana swara dangdung. Kringete deleweran nelesi awak sak kojur. Dheweke nekat menggok ngalor sing jurusan mligi. Dalan sing cilik ngliwati alas jati lan ngliwati watu jaran. Watu jaran disebut kaya ngono jalaran rupa watu nanging bentuke kaya jaran jerum. Ya watu jaran iki ing tlatah mligi. Saantero lingkungan kiwa tengene dianggep ana kawase. Nyatane akeh sing padha nyadran ing papan kono. Ana sing jare supaya warunge laris lan keperluan liyane. Biasane men kandha yen tekan kono. Dalan sing dununge persis wetane watu jaran. Dheweke mesti noleh. Yen wis noleh papan kono, awake njurmak prinding. Wektu iku dheweke uga kober noleh papan kono. Nanging watu sing kaya jaran jerum kuwi kok ora ana. Papan kono kok ana omah gedhe magrong-magrong. Omah gedhe iku dikubengi pager tembok. Ing ngarepan uga ana gapurane. Dheweke gumun banget. Enggal mudhun jelek oleh ngontel sepeda. Mandek lenger-lenger nyawang omah sing magrong-magrong. Ing batin kudu ora percaya apa bener ing kono ana bangunan omah. Miturut sing dielingi, ing kono iku sing ana amung watu jaran sing dikubengi tetanduran, dipandeng tanpa kedep. Nyatane bener ana omahe. Malah kiwa tengene dadi papan resik. Kebak tetanduran maneka warna. Durung entek gumune Min Karndo kesusul wong buka lawang gapura. Mak Biak bedengus sawijining ibu nom-noman metu ing ngarepan. Ibu mau uga nyawang si bakul es ora leren-leren. Sing disawang mbuh rasa piye nuli ndingkluk. Terkadang melirik sithithik. Ibu mau nganggo daster ijo. Rambute sing memak-memak disangsut bandu. Wangun pawakane jenjang sedep pantes. Lah kok malah marani Min Karndo. Arep lapo yo? Genah Min Karndo sangsaya minder. Isih piro ese Kang? Nek isih akeh tak tukune kabeh kene. Celuluke ibu sing nganggo daster. Ana tembung kaya ngono, kringete Min Karndo ambrol sakala. Rasa was-was kedadak ilang. Ibu sing nembung genti dipandeng. Aja mung penolong-penolong ngono, esmu isih ora? Ditakoni kaya ngono karo dicablek pundake. Sing dicablek jingkat semaure. Tasih Bu, tasih kathah. Isih piro? Isih mandungi wong 100 apa ora? Nggih tasih Bu. Sedaya tasih wonten 200. Cepet gawanen mlebu rene. Langsung terus memburi ya Kang. Perintahe ibu mau balik lebu lawang gapura. Min Karndo bongkok peti es ngerengkuk. Sepeda ontele disendhakake cedhak wit kesambi cedhak omah. Nalika tekan mburi omah. Duh Gusti Allah. Ana wong sak pirang-pirang padha kerja nduduk blumbang. Menawa wae gawe kolam lele.
Sing digumuni men Karndo wong semono akeh. Rupane kok ireng kabeh lan dedeg piadege padha. Laren dhisik. Kowe kabeh rak padha ngelak to? Iki ngombe es lilin, jupuk loro-loro. Bareng ditawani kaya ngono, kabeh ora ana sing nyauri. Nanging padha leren bareng, kaya dikomando. Sakwise pandeng-pandengan padha kancane. Banjur mak reguduk, padha nyerbu es ing jero peti. Do njupuk loro-loro. Siji wae ora ana sing omong. Es sak peti kekrecek wong sakmono akeh ludes. Oleh padha mangan es lilin katon Rahab. Anae es lilin ora dicecep kaya sak lumrahe. Nanging dicokoti dimamah kriuk-kriuk. Dadi sedelo wae es rong sunduk tandas. Wis rampung le ngombe es, kono ndang kerja maneh. Dikomando ngono, Mak Biuk padha nyandak pacule dhewe-dhewe. Piro regane kabeh mau, Kang? Pitakone ibu mau marang bakule. 12.000, Bu. Jawabe Min Karndo sigrak. Nyo, 10.000. Nanging kowe aja bali dhisik. Tak sawang kowe kok katon lesu. Mangan sik nang kene ya, Kang. Min Karndo bungah banget. Dasar weteng kroncongan, mula bubar mangan katon ipleng. Nadyan mung dipanggonake ing amben pojok omah pawon, ora urusan. Sing penting wetenge wareg, pepayon, es wutuh. Dumadakan bareng dheweke rampung mangan. Ing jaba panggonane nduduk blumbang. Dadi usrek. Wong sepirang-pirang padha leren oleh macul. Padha watuk kabeh ngukluk. Wong 100 watuk bareng. Nganti kahanan kono dadi rucek gaduh. Wis sak mestine ndadekake kejot atine marang ibu sang majikan. Sing dadi penjeri perkara ora liya si bakul es. Sing mbok dol ki jelas mbok campuri racun ya. Nyatane karyawanku doloro kabeh. Iki mengko nek ora waras, kowe tak kon bondo algojoku, tak kon ngobong. Ibu majikan malah kadah ngerocok bakul es. Bakul es delek-delek ora bisa jawab. Ayo, ndang ngakoni wae. Kowe sengaja gawe rusuh nang kene. Mboten, Bu. Es kula mboten wonten racune. Ora apa-apa. Kowe ora kena mulih. Kowe tak sandra nganti sak warase karyawanku. Nek ora bisa waras, kowe tak sediani kayu garing 10 kibik. Kondo ngono, ibu majikan mau terus semparut nuju ngarepan. Perlu gembok lawang gapura. Krungu putusan kaya mangkono. Min Karndo bisane mung berbes milih. Mongko sing padha watuk sangsa ngukluk ora ana mendane. Kono, kowe turu ana bangku gedheku. Nunggu algojoku lagi diparani. Min Karndo diperintah ngono, awake ngoplok lemes tanpa daya. Mula senajan digelak supaya manggon ing bangku, dheweke ora bisa menyat, bisane jangkah disurung-surung ibu majikan tumuju bangku gedhe. Min Karndo sempoyongan ambruk ing bangku karo nangis. Embuh bakal dipidana apa dheweke? Dheweke mung pasrah. Saking suwene nunggu, akhire Min Karndo keturon les. Srengengene wis angslup ing imbang kulon. Kahanan sangsaya remeng-remeng, peteng wis ndungkap wanci surup. Wayah sing kegolong kasep tumrap tekane bakul es. Sing ana omah neng ati goreh. Mbokne tiyok kitrang-kitrang. Urusan sing golek pangan durung teka. Mulane sida dadi gegeran. Dinyono sing ora-ora. Apa nemoni kacilakan? Apa kecantol cewek mligi? Tangga teparo gembruduk nungsung pawarta. Bareng wis oleh katerangan saka mbokne tiyok sing tau dikandhani. Jare pemasarane ajeg ing desa-desa iku. Ora seronto Gatot, Anjir lan Ngadimin.
padha cancut numpak sepeda motor nglacak ing arah kono. Gatot lan Anjir beboncengan nrobos saka kulon. Dene Ngadi kijenan nyangkani saka wetan. Duh, lah kuwi ana peti es glimpang ing kono kuwi. Anjir kebeneran sing weruh dhisik. Nuli diparani. Bocah loro ora samar. Bareng weruh wong turu nglepus ing watu jaran. Wis kena dipesthekake yen iku Min Karndo. Sepeda ontel semende ing wit kesambi. Gatot enggal meringkal peksa sing lagi turu nglepus. Jalaran digugah doyok-goyok isih ora gelem tangi. Enggal dibopong disampirake ing sedel sepeda motor. Nuli diselangkangi mburine. Sepeda motor geblas ninggal papan kono. Doyo-doyo lametake kang lagi kasangsaya. Tekan omah, keluargane Min Karndo pating jlerit. Luwih-luwih mbokne Tiyok. Sareh, bojomu ora apa-apa. Wong turu ora gelem digugah. Lah wong turu kok jarak ning watu jaran. Laporane Gatot marang kabeh keluargane ing kono. Wusana kabeh keluarga sarujuk. Becik digolekake srana marang wong tuwa. Awit deleng raine katon suwung, pucet, karuan sida digarap Mbah Salah. Saka Kampung Anyar kanthi ditetesi banyu ayu. Banyu sing asale diwadahi guci lan embuh diwacakake apa. Nyatane tetesan sepisan sing turun jenggirat, tangi bengok sora. Aku mah diobong. Mah. Tetesan sing pindho ping 3 wis ora bengok. Wong-wong wiwit padha ayem. Malah halok njaluk ngombe. Sakwise ngombe wedang jahe sak gelas, wis bisa cerita lelakone sing apes. Wiwit awal nganti pungkasan. Rampung cerita mrogosak karepe arep nuduhake dhuwit sing 10.000. Nanging jebul sing ana godhong pandan garing dikethok sak dawane dhuwit puluhan. Kabeh sing nunggoni gedhe-gedhek karo nyebut asmane pangeran.